Buat mempelai berdua dalam mengarungi rumah tangga tentu banyak sekali aral melintang. Hadapi semua itu dengan rasa sabar dan tawakal. Ngono ya yang yakinlah dengan kesabaran seberat apapun masalah akan terselesaikan dengan seiring berjalannya waktu. Iya yang iya. Monggo laju Mbak. Ngateni Mbak Puji. Suara suling kumandang suarane Bangklali kekulane Ojo lali agamane Sholat limang wektu Mbak Nita. Wonten dawuh. Lho iki orang aring kudu eling sing peparing. Manungsa wajib manembah marang Ratu Gustine ora ana liya kajaba Gusti Kang Maha Agung Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ora kaya andikmu kuwi, Puji kuwi. Tak tekoki nabine sapa jare Nabi Israel apa enek. Nabi ki ya enek Israel. Monggo diajeng. Pati Alamin kota Solo jan lambe eya eyo rati jawe ning amemu Mas manten, Mbak manten, semoga lekas dikaruniai putra maupun putri. Itu adalah pengikat cinta yang suci, cinta yang abadi. Kalau ingin punya anak yang soleh, solehah istiqomah, ada 3 syarat. Sebelum Anda melakukan sunnah Rasul, silahkan sholat tahajud terlebih dahulu. Setelah itu disambung zikir yang berdurasi 45 menit. Dan nanti untuk pemanasan paha silahkan Anda berlari mengitari kecamatan Sukodono. Jadi ben sehat. Bojoku mbiyen mlakune ngene iki lho, saiki bareng tak bom langsung ngemper sithik ngene iki. Mula darmine ngah-ngoh harapane. Wis siarke radio krungu kok wonge. Ya. sampun. Wis kok ndase. Tulit kepenak unine Miko sukati anto senenge banget ora bisa kumpul ngono ya ngono Tanapi ing siang wayangake oh iya ora kompak arep karo mburi ora apa-apa. Ya. Dite cah sugih iki. pripun Mas Wong contohnya? nek sugih iki ngerokoke beda karo wong ora duwe. Contone Mas. Nek sugih iki Heeh, contone sik. Oh, metune irung. khusus tu irung. Wong sugih, wong sugih.
Oh, ngoten isih. Yen wong ora duwe ya mburi-mburi kuwi. Suwuk sansaya dalwara sabyor lintang gumedhap Tistisanya tengah wengi lumrang gandaning puspita kang rengwane pucwanira sang dwicara mbrengengen manungsa sarining kembang begegek ugek-ugek gemel-gemel sak dulita lae-lae nala gareng kula ma pitruk kula ma Bagong apa ma aturana panjenipun Bapa Barot kersa wadana swanten den lelagonipun manut paduka den enggak Mas Barot ya